warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Sofia Mafiratun Nuzula dari kelas 11 ATKJ. Saya Naila Zerna Mustafa dari kelas 11 3CA. Kami akan membacakan kulitan berjudul Arti Tekamu. Ing petengi arah lan langkahku iki, panjenengan dados srengenge kanggo uripku. Menehi seminar cahaya kanggo kabeh pangarepan. Panjenengan mandangi lurung-lurung kang buntu, liwat sorotan cahaya kang metu saka swara dan tuturmu. Ing kelas kang ayem tentrem iki, aku nangkep artinya penguripan. Mung marang panjenengan gegayuhanipun ditaruhaken, lan marang panjenengan pangarep kang becik, lan panjenengan kang nentokake nasib bangsa panduka boten mokal akan panjenengan. Mujudake generasi emas bangsa kang biar ing pepeteng. Saben dina panjenengan tindakake kegiatan mulya iki. Rasa sabar uga rasa ikhlas nampingi saben dina. Saakeh ing dunya ora bisa mbales jasamu, yaiku jasa karo apa bae. Terima kasih. Nanging kita bakal gawe panjenengan bangga. Jasamu bakal kita mengerti sajroning uripku. Bakal kita mengerti ing sajroning ati, lan ora bakal lebur dening puteran waktu. Sekian dari kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.